Atas nama Belang ya, Mas. Oh, bener, Pak. Ngopo kowe nglamar posisi iki, Mas? Duit. Terus ngopo kowe resign saka perusahaan sebelume? Mergane ora enek duite, Pak. Oke, apa sing marake kowe semangat kerja? Duit. Terus bagian ngendi saka kerjaan sing mbok senengi? Duit. Sok 3 tahun ke depan kowe meh dadi apa, Mas? Yo luwih akeh duit, Pak. Yo wis, nekno alasan ngopo wae kudu nrimo kowe. Aku pekerja keras, Pak. Ngopo kowe kerja keras? Yo duit. Hah? Ora enek motivasi lain selain duit ngono. Emang enek alasan liyane, Pak? Aku takon kowe, malah kowe balik takon aku toh. Oke, alasan lainnya ya duit, Pak. Hehehe.